nek kowe iso nganti nyopot selang injektor. Aku ngerti. Kae duit 100 sing aku iso piye? Ndang. Sing iki to. Sing isor kok, sing injektor kuwi kok. Gunting wae to. Tapi padha ngasih Google lo cuma sih apa-apa lo kancingnya? Jangan sih lecet tuh, raiso. Orang guncuk ya raiso. Kita pilih raiso. Iki yo, iki munggah ngene iki to. Iki kaya esok bener to. Tak contek Gus Rimera bakal. Ngene sapa iki? Iki sok tau. Ayo bali kowe njoko. Eh? Oke. Entar. Gasmu tuli ora? Iya iyalah. Gasmu tuli barang kuwi. Gas kene. Kene. Gas loro bit ki. Olore. Ayo. Ben opo? Loro cuk, mure sik to cuk. Mure. Totale ana loro cuk. Wajan. Yo. Pe loro berarti. Ndujon. Wah, jane kene iki. Ndine. Masih di titik-titik lho, Mas. Sotok, Mas. Eh? Ya, Mas. Keri, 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 santai, Gus. Keri, keri, keri. Gas musik lho, Bar. Ayo, sono masuk. Tak kena asu. 10 aja. Ini barang copot, Bar. Ini barang copot. Bongkaran nasi. Bongko. Nana bagaimana? Wih, tak kira apa? Yo. Kau tak tahu ke madang wes. Betok neng. Siap neng neng. Iya, kijan solusi. Neng jawab kan tu kan loro isinya tak pasang siji. Loro di tanjuk ke? Enggak rek. Nana. Dibuka api yo. Wah, api yo. Kau dicuri. Kau nasi kincir kan? Ini bukan soal. Sarapan ya. Bapak pas gelas. Rolas no. Rolas. Angel posisi. Lah iya. Piye? Kita wih. Ini apa to, Cuk? Pokene. Lagi yo, Cuk, Cuk. Bro. Ah, lu maksud wi Rolas, munggah yo. Gandas mudun mah. Percaya ben. Padang neh, Mas. Mantap, Cuk. Nang oh, muter kayak apa, Bu? Yes, gua muter kayak apa? Mantap lah, mono. Hah? Mantap, iya.
Wiyar sih to. Wah, enggak tanah kok. Dia sentuh. Ya. Bon gua bongkar kelen. Ya, bongkar cak lu ya, Cok. Masa motormu ini rame sih bener kok. Selang. Ani balap yo. Yo. Wiwi, ngarep Wiwi. Masak dulu rasa. Bari buka kok. Don, rasa ngono iki lho. Iso. Udun iso ora, Pak? Pantok selang, Cok. Iki. Apa mau kabel kita cuci sih kan dulu bisa nih berat cal iso iso kasih tutor lah oke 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 dilebokane njoba sik wae yo tak rebok niku ha njoba sik wae apa iki penting ana ngene ana ngene iya teman kok apa satu teman per pitung yo ngelo to cibur kowe yo meh loro pisan pite nyantol iki eh mana itu apa lewe iki cilik sore kasih tutor mas yang betul bagus. Coket. TPS 10. Si mau ini lo setelah. Tutup kuora tutup. Musikan mas. Dan orang sunyi ini lagi. Mirang. Ojo lah bosen anjir. Saya rodok popang lho lagumu Jawa. Ah lagumu campur sari. Jatilan. Ora juk. Men akhire. Ono katane ini to. Ning Belandi. Saya tutup. Yo, tutup setengah wae. Katane ku iya Mas. Ndur. Tala poking. Langsung. Coba ini. Wis, ujung uru. Nggo, anu jan. Apa kane mulu? Wasu iki lho sungrungnya goblok gak tidur. Ya dulu cari aku.
standaran umum. Kuwi kok dibongkar apa sih? Ngebul kok. Iki kok asu ae ngebul ya mas ngapa sih tadi bongkar ngapa bocor ya ngebul ya klepe bocor ya cok ngapa ini ayo gini lu oh ndak ndak nikui gak butuh temen meng ndak ndak nikui ini rana sih ganti orang kalau tak bongkar gitu bocor ayo benar ini main kuih tok Oke. Sebenarnya duit TP. Tutupi. Kulit kumpul. Banyu full. Awe. Terus tutupi sik pengen kelebon. Laler. Untuk kelebon laler, Mas. Kelebon laler mandang. Ngerak lah. Heeh. Citik. TB-mu ku lho. TB-mu, Cuk. Iki wong kelape. Businesan. Tuh iya. Iya. Betul sekali kamu. Wi, bisnis kok iso yo. Kok iso. Sampai iki iso kok. Sampai yo iso. Hanya nyopot. Jamaah berarti nek wong arek servise ndadak nyopot iki lho. Ora iso. Ono ya sing ngono atur apa ya? Yo aneh, ning master nek bit lho, Cuk. Bit catet sithik ya napa? Siapa sih ngomongnya ya? Gus kuwi siapa mas? Diapal ke Des? Satu second Gendur sik ngisor Ki ngisor, ki ndukur Terani aneh? Foto wae foto Sik olor itu wane ngisor Foto wae foto wis manut lah karo manut aku karo kene yo bang motorku contoh mana ki lu beda yo Kilo. Sijine cuk, sijine apa ya? Iki ngisor. Kok loro ngopo? Loro ngisor. Sijine punan. Nek kok kene ta siji lho. Yo loro yo. Nek ngono aku siji. Jal wis sing obah sing ndi? Nek tekan ngene loro. Nek oh iki nek nyurung ben balik apa ya? Oh iki beda. Anu lho. Mas ta wae didurep padha, Mas. Ora ngaru. Jan tarik. Wah, kuwi obah kabeh kok. Heh. Oh iki nggo nyurung siji, nyurung siji, narik siji. Lho. Dadi kuali saiki cuwon. Salah ya ngene to malah ngene. To jing, ora mungkin ngene, tetang ngene to. Iya, iya. Ki be. Injektor e. Lho wis kok. Ki ira. Injektor sih. Sile ana. Ajari, copot sile. Ning kudu nyopot selang iki lho. Buat ikin ni. Kayu ngelapor dikit mas. Wah, kau yang mana tu? Skandure ngopo. Kau yang mana Avanza gitu? Ditarik munggah ke kuningnya dulu. Iya pak. Biar pih mas. Terserah. Bembok. Ya. Padahal. Bembok gane kan main kunci. Iya. Kepisah. Oke. Pih mas. Pinter ya copot. Pinter apa? Cara. Pinter bensin pisan. Di sana ben. Penak kuwi. Enak iki. Nah, bali sok ngajur kan. Pinter pinter iki. Sok bali kok. Satu. Jumat. Oh, Jumat. Ya biasa prai to. Apa biasane prai? Ning mbok iki. Tahun wingi prai ora to? Prai nek tahun wingi. Ngarep keputusane kabeh. Tetep prai nek aku. Prai. Tarik kuninge. Kuning iki. Ora arek cuk. No rebit. Aman ya. Bungkar aja dong. Wapir bungkar aja. Sangat lagi sih, PPS bisa digeser kan mas. Itu geser ya? Raiso bo? Raiso. Jadi geser kan cok, ngepas ke anggel. Ngepas ke anggel, ngepas ke anggel. Berepet-berepet ya lu.
mobil. Tidak masuk kan hari yo. Kau ingin masuk bengkai boyo? Yo, kan? Muda apa John? Hah? Kui lo nak naikin deal? Kubah sabun wae John. Kubah sabun dan amaning.